bakal boyong Kyai Semar. Tak dalek. Nggonmu bakal boyong Kyai Semar. Bisa kelakon. Lamun terus ngelangkai bangkeku. Sapa sing dadi aran? Ya aku. Diki Dompeng aranku. Mempenge ramblemu kukut-kukut esuk. Ha iya. Cah sego kowe kanang. Ora minggat kok pengatanku, tebak dadamu mati dening aku kowe. Awune tuwa kono. Iya. Amit Mas Gading, amit Mas Angga. Iji. Ora disembah sik tak nuwalati. Iya. Ayo Le, mumbar wirang Le. Ora isin kowe. Ya Bu. Iki mono sing mirsani para her-her. Piye? Kowe arep nyonto sabetane sapa? Rawuh kabeh. Sabetane Pak Kangko, rawuh. Sabetane Om Bayu, rawuh. Sabetane Margit rawuh. Mumbar wirang. Didodok. Dan tenan kowe. Yo. Hek. Lunyu. Minggir aja ning kene. Gone lunyu bapakku tahan es teh ngene. Weh, jangan tepuk tangan. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan tanpa sampelah? Sembrono. Kowe dikendeli bengoke Le. Iya. Aku kena kisut. Sikut. Mantap. Mungake dadamu kendel-kendel Le. Durung ngerti kondangku. Iki lho. Prajurit Nata Mendat Jenara Menten